Suasane penak ya, Wak. Sore-sore ngene iki cah lur. Iya, Lik. Penak banget. Untung ada sak kota pacaran iki. Iya, Lik. Nek virtual beda kota ya wegah. Aku ya ndak kuat. Ayo ndak mampu. Nek pacaran virtual ngene terus ngopo ya, Wak? Paling yo fit callan wingi tekan esuk. Yo piye gabut no, entekne kok utama. Ya ora apa-apa, engko becenan tekan wingi tekan esuk. Wis asik screenshot di story. Ora pedhot nangis. Kah virtual ngono ditangisi. Nek aku ya wegah. Padha ae wegah, mending golek sing pasti-pasti wae. Sip, betul, cocok. Pak, aku jaluk bingung, Gek. Bingung apa, Pak? Karo cah saiki lho, jan ora umum. Lho, lha piye? Saiki ngene. Isih do cilik-cilik. Heeh. Do digedhekke. Bareng wis gedhe, do mlaku sak penake dhewe. Jan ra toto, Pak. Tak jajal takon daerah Tenel. Wahai penunggu kene, aku arep takon bicarane soh nyadar ke koncoku siji kae. Nikoni Yamete kodasai. Ana jawaban. Piye kira ana jawaban blas? Menyadar kesian piye apa aku tuh njuk dulu bapakku. Wes mantep tenan iki. Iki lagune terinspirasi saka critane Bagas gara-gara ditinggal Iva iki. Wis tak mastering ya niki. Tak medho nonton iki yo ning YouTube bae iki. Judule iki Ora Cidro nek salah. Nah, kuwi kae. Ora Cidro. Iki lah yo wae. Weh, kok lagi mastering iki lagune Bagas? Beh, lagu ini hanya terus ya? Oh, ini saya Bagas Riva. Wah, usah lagi Bagas Riva. Ah! Ngapa kamu ada ini, Wak? Apa-apa, dolan tak. Kamu bisa tak jalan itu belum pernah, Wak? Jalan itu apa, Wazi? Kamu tak, kamu udah di model lagu ini Bagas. Kamu tak telepon Riva. Main kamu nyata, Wak. Weh, yang ku aku lagi kira lo buat yang Bagas lo. Ora, rawa apa santai wae lo. Nah, aku lagi komen dan dia kata kopi. Es, rasa dipikir nunggu komen. Yang pentingnya kau gelem ae. Wes, iya tak wangi. Sip, siap, anjay. Bang.